Samsaya dalu arara sabyor kang lintang gumedhap lir lena tanpa kandhin lir lena tanpa kandhin prekencong tak bubala warudayang dinekar nguwang kali codhi sapa sing gawe ya ngono prekencong tatapong embagagakugagug lole somo rante sapa kerja duwe duit sapa ora kerja ora duwe duit rondo ompong melu wong prawan ayu melu aku lah kok aku dadi buta kaya ngene Semar kok dadi buta iya ki mau Semar ora Semar kok malah dadi buta kaya ngono ki piye ki mau aku ya bingung suarane Semar kok dadi suara aku ki ya malah dadi buta ya Kong ayo samsaya iki mau ana Gong nah ana iki sapa anak polah bapa kepradah Gong iki ana pituture Gong pituture kanggo wong tuwa kanggo anak kabeh ya anake polah piye-piye iki anak polah ya tetep wong tuane ya melu kepradah ngono artine apa ya artine ngono kuwi artine apa dijelaske ora mudeng ngono kuwi oh ya tak jelaske artine ngono kuwi Gong ya ta artine iki anak polah bapa kepradah ya anakmu kuwi tingkah lakune apa yang dilakukan anakmu kuwi kowe ya melu bertanggung jawab contone anakmu melakukan colong jubuk itu ketangkap polisi kowe ya melu di istilahnya kowe ya melu engko digawa nyang kantor polisi ngono iki piye wong tuane iki piye ya ta ngono iso ndidik anake apa ora iso ngandani anake apa ora kok nganti kaya ngene iki anak di bawah umur iso melakukan kejahatan melakukan kriminal ngene iki wong tuane piye ngono ya ta anak polah kuwi jenenge anak polah bapa kepradah ngono ya ta apa yang dilakukan oleh anaknya baik buruknya tingkah laku yang dilakukan oleh seorang anak itu orang tuanya juga ikut bertanggung jawab ngono Gong oh ya toh pisan meneh ana neh anake si A si B kae ketangkep polisi mergo ning dalan ora nganggo helm ya toh numpake sepeda motor wis ora nganggo helm nerjang lampu abang ya toh lampu abang wernane abang urup nang perapatan lho diterjang terus dikejar karo Pak Polisi ditangkep dari anake sapa anake Bagong ngono ya anake Bagong wis ora pokro bapakmu sepeda motore boncengan cah loro ya dijeluk ora ngono kuwi ya ora apa-apa ya ngono kuwi ajaran ajaranmu piye ajaran ora bener ngono kuwi Gong ya toh kudu dibenerke